Nah, pokoknya gak jelas kon iki. Reno kon sik, Reno. Kon ditakoki gak jelas malah monggo tak kuwapluk lho. Kon iku delokno, gak jelas. Ndang, sikatan. Gelem gelut ta? Hah? Lah apa kon iki? Tambah gak jelas tuh menarik tambahan. Le, kon iku delokno gak jelas le. Kon mangkel lho dadi arek ngamuk ngapluk ngono lho. Sekali maneh. Apa sih? Maksudmu apa? Nih. Gak apa-apa tak oleh kan iki. Gelut ta? Lho ayo Mas, aku lek gelut Mas. Iku gelem. Terus gak wani kon. Wong tak popong. Cakep. Sing nangges dadi arek iku. Lho, temenan ta ben iki? Ayo Mas. Lho. Ayo Mas. Ya apa terus lanjutannya? Wong Ayo, Mas. sikatan Ayo Mas, kene Mas. Tinggal sik Mas, tak gawe yo.